asli mriki nggih Pak Marwan nggih. Asli. Kalian Ibu sapa Pak? Tuti Ibu Tuti Ernawati. Ernawati luar biasa matur Mbah nuwun sampun nimbali kula sak rencang. Matur nuwun. Bakul tempe kaya ngene lho. Aja sak bakul tempe Mas. Nyapa? Tapi kesuksesane. Lah kok iso? Kesuksesane tempe tekan Malaysia. Lah iya tempene Bu Tuti lho kaya apa sampe iso nangkap percil karo niken. Apa kok sembrono tak. Lek omong aja ngono. Lah pripun? Tempe sing digawe Pak Marwan karo Bu Tuti aja kok tempene Bu Tuti teko Malaysia lho. Lah piye to Bos? Ora nggih ngoten to nggih sami mawon to tempene Pak Marwan utawa tempene Bu Tuti lagi ngoten to. Lha kowe ngomong gur tempene Bu Tuti kok ngono. Lah nggih pokoke tempene tiang kalih ngoten nggih mawon. ngono adil. Hajatane sunatan nggih. Lho sunat yatukmu lho. Aku tas tangi dadi rada ngebleng. Hajatane mantenan. Mantu nggih. Mantu menika nggih menika sapa jenenge lali aku. Aku ngene iki urung dikeki mangan mesti luwe ngene lali aku. Mula lek teko rada awal, iso mangan bareng-bareng karo kanca-kanca moko hidangane luar biasa Pak Marwan. Jenengan dar napa, Bang? Mau aku tongseng lho. Lho kok komplit nggonmu? Lah awakmu apa? Gedang karo kacang tok nek mawon. Yo kan Nang sing endi? duwe gawe iki ngerti ngono lho. Teng wingking. Tapi wau pun matur Pak Marwan sekeluarga, Mas Percil mangke lak pun matur minggah kapurih teng dalem ngoten ature wau. Terus ngapa ngono? Nggih, prayo njiko pelunasan. Jenengan niku. Senenganmu kaya ngrembug tekan ngono kuwi. Tapi wis lunas aku wis lunas saulan kepungkur iki rene garek hawa tok iki. Tapi kan syukur matur nuwun. Didongakne mantene dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Lagi ngoten to Mak Cange. Dawuh leres. Kula nggih ngoten semanten ugi matur nuwun luar biasa muga-muga ndang diparingi momongan. Amin. Mas Pedro. Kok Pedro? Mas Tegar. Mas Tegar. Mas Tegar kalian Mbak sapa? Mbak Nanda. Iya. Mas Tegar Eskom, Mbak Nanda SM. Iya. Apa wi? Mbok. Awakmu senengane kudune ya dene masyarakat. Lah iya Eskom. Eskom karo si sarjana tekokne Pak Dalang lho sarjana. Sarjana komunikasi. Komunikasi sing jaler. Lah sing wedok menika SM Apa? Manajemen. Top. Nah, komunikasi karo manajemen dadi sitok. Iki kok sing wedok mesti wirid ketoke. Dadi mbedina diitung duweke. Sebab manajemen. sarjana manajemen kuwi titele. Lah jenengan wau dawuh matur napa wau lak Mak Cange wau napa? Sing pundi? Manten wau napa jenengan wau sampun napa sing sonten wau lho. Bedane bojo karo jodoh. Lah niku lho jenengan sampun. Aja mung dadi bojo ning bisa dadi jodoh men awet. Bener. Ning tambah ana apa ngono? Nggih. Kowe apa kowe? Loh, nek aku kuwi ngandani manten utawa ular-ular manten kuwi atuta barang sing ning pawon. Kok iso? Lho barang dapur piranti dapur perabot kuwi kena nggo conto tulodo manten. Lambemu ngomong sing genah lho, kowe 750 lho, kowe aja nganu nika-nika lho karo Senenganmu kok mbayar. Enggak, tapi pira? Lho, piye? Piranti dapur kuwi kena nggo tuladan manten. Monggo Mas, sangkem. Nggih. Amit sewu Pak Cahyo. Iya, Tem. Nah, Monggo. tulodo manten. Contone barang sing ning dapur siji gelas. Gelas. Gelas kuwi nggo tulodo manten. Gelas. Gelas kuwi cara wong Jawa wis ngarani gelas nek tugel ora kena dilas. Paribasan cinta kalau sudah terpatahkan, kalau cinta sudah patah tidak bisa dilas lagi. Kalaupun bisa disambung, bisa dilas, kuwi bakale ora balik kaya samulane. Berarti wong lek wis putus cinta utawa patah hati, kalau disambung lagi tidak akan bisa kembali seperti awal mulanya. Mosok. Loh, tenan. Contone aku dhewe. Karo sapa? Iki. Lambe. Iki sing ndi? Nek lho sing nomor kalih niku. Lambemu rupa kok sapi teng anu sinden. Rumahsaku. Gelas. Mari ngono apa neh? Loh, ana neh sotil. Dalam berumah tangga itu kita pasti cari rezeki atau mencari nafkah. Jadi sotil. Kerep sedekah aja nganti metil. Oh, cetitil utawa medit. Utawa cetitil. Terus sotil. Jadi awak dhewe ku yo open yo close. Jadi yo in yo out. Open ada pemasukan, ada pengeluaran. Kowe jane pegawai Indomaret apa piye to iso open close bareng. Awakmu ki tak kandhani sing rada intelek sithik. Iya le. Terus apa? Ana meneh wajan. Wajan.
wani ing janji. Nek esuk mau wis ijab kabul, wis janji sehidup semati janji suci sing diucapno ning ijab kabul. Wani ing janji kudune tanggung jawab ke depannya membangun rumah tangga yang lebih bahagia dan lebih baik untuk mencapai keluarga yang sejahtera. Wani ing janji kuwi wajan. Ya suwun-suwun Le, suwun-suwun. Ora mudeng nek awakmu. Lah rohno aku ki wong aku lak manten iki gampang lho, Bos. Pripun? Nak kula niku gelem anyare ya gelem lawase. Nah, tegese piye kuwi? Ketoke iki kok Wong wedok iki contone wong wedok. Wong lanang tak omongi, manten lanang tak omongi, sampean gelem anyare ya gelem lawase. Sebab wong wedok iki lak suwi-suwi padha karo kathok kolor. wong wedok kok Tegese piye, padakno Mas? kathok Maksudnya kolor. Rabi kesuwen akhire duwe anak. Ora mungkin wong wedok kok kenceng terus. Kuwi ndok nuwun sewu kisut. Kuwi wong wedok dadi wong lanang kudune gelem anyare ya gelem lawase. Kados kula ngeten iki ngopeni wong wedok carane piye? Carane gampil, Bapak-bapak. Carane ngopeni wong wedok sing penting bendina mbok kipasi karo dhuwit abang-abang atine ayem. Nak kuwi dudu bojomu tok. Sapa? Sinden-sinden iki yo ngene kabeh. Ya ora sing genah wis sing kudu ngungu ngono lho, lho. Titenane sing kudu Jenengan dalang. Nggih. Mbak Yu sinden. Siap. Gedene nuwun sewu umpamane gedene 100 yuta, 150 jenengan paringne tiyang setri pinten, Bos? Loh, sedaya. Lah iki lho, wong lanang bosok sing kaya ngene iki lho. lanang bos sampe tanggung Kalau jawab. bojoe kudu jujur, apa anane gaji pira sak yuta, 2 yuta ya dipasrahke bojo. Leres blak kota. Mergo wong wedok iki daringan, iya to. Aduh. Sing ngopeni sak leker gendonge rumah tangga wong wedok dadi wong lanang kudu tanggung jawab entuk kaya ya diwenehke Ngono kabeh. kok ngopeni ya gokeh kaya ngono kok iso. Ngeten lho, ngeten. Niku lak prinsip kula sanes niku. Piye, Umpamane gedene dikai karo Pak Marwan 50 yuta. Tak kene bojoku cukup 5 juta. 500. 500.000. 500.000, Bos. Kejem kowe. Ora apa-apa, larang ngono wong lanang ora duwe dana kenakalan. Dana kenakalan piye to? Contone nuwun sewu ape dolan-dolan apa mungkin wong lanang njaluk wong wedok? Loh, tuku rokok njaluk. Ah, ya kere kowe berarti. Wong lanang kudune ning ngarep le, kepala rumah tangga ki wong lanang. Paribasan wong wedok njaluk apa-apa, semayani sik. Lho. Iya no. Semayane piye? Lho semayani umpamane Senin kok njaluk kalung, semaya sik. Aja nggae kalung saiki. Ya ora? Engko lak nggae kalung saiki, mesakne tangga-tangga lurung enek tuku kalung. Ngono wis meneng. Berarti sesuke. Sesuke Selasa agek digawa ning toko emas. Nah, langsung tuku. Didudoi tok. Iki contoh wong lanang. Maksude kok mbok dudoi tok kuwi? Ya didudoi sesuk sing iki lho. Dik sing apik. Aja sing iki, lak sing rada gedhe iki disawang ya kepenak. Sok-sok kuwi ada barang baru lagi besoknya. Selasa dadi tilik sik. Tilik sik. Wis dititeni ya, dititeni sik. Nggih. Berarti sesuke neh. Rebo. Jak mangan bakso. Engko lek wis wareg ngantuk jak mulih. Hubungane karo perhiasan iki. Engko enek hubungane. Berarti mangan bakso sik ben seneng atine. Seneng atine engko lek wis ngantuk gawa mulih sesuk neh. Kemis malam Jumat. Moro. Sore moro ning kono dek malam Jumat wayahe. Wis genah kowe ora usah mbok tukokne turu njaba kaya aku ndek ingi. Aku ndek iki turu njaba, Mas. Awakmu kuwi semoyo-semoyo. Tapi saestu kula ngeten iki minggah ngeten iki luar biasa. Penonton wayang mriki luar biasa. Ndelok sakmono kae. Sing guyu akeh, sing nanggap arang-arang gumun aku. Aku agak iki lho nuwun sewu Pak Marwan kala wingi teng griya niku wah luar biasa. Rawuh dalem jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Wah, jan istimewa. Piye Pak Marwan? Lah iya kok iso kaya ngono. Ketoke le rembukan kok nganti kaya keluarga dhewe suwi. Dados ngeten lho. Pak jebul Pak bapake Pak Marwan kali bapak kula. Dulur. Kuwi dulur tiang tebih jebule. Lah kok mbok omong kene-kene iku lho nek wong adon. Urung mari barang mbok anu ae mbok potong Pak Marwan. Saking ibu menika. Nah, iki. Nggih, terus gandenge. Nggih, ibuke Pak Marwan kali ibu kula menika famili tiang tebih. Nggih. Lah iki hubungane alure neng ndi? Dihubung-hubungne iki sesuk ben ditanggap neh. Hubungane Nabi Adam wis genah. Sebab percil kalor ngidul ngetutne Gus Miftah. Gus Adim Idam Gus Idam Idam kok Adim kok sembuh olak balik
Kleru labeku. Niku kula niku beteke napa, Bos? Sakniki mboten mungkin kok percil kok mangku sinden pun mboten wonten. Mumpun niki. Masyaallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tegese sampun tobat. Seneni bojoku ndek iki. Dadi yo ora teh mangku. Walah wedi bojo to awakmu iki. Tapi lak kula ningali sinden ngeten-ngeten iki, kula remen saestu. Remene piye? Napa malih kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kok mimil ya. 8. Niki benten-benten. Sinden kok kuat. Gawane mesti beda-beda. Nggih, Kados Paman. niki nduke niki. Umi Hafifah. Kersane ngertos kula. Nggih. Mbak Nduk sinten? Dik Umi Hafifah. Dek Umi, nun saya Umi ke Dek. Eh, Betul napa nggih? Betul napa bebas, bebas. Ditakleti tunggal. Saestu bebas saestu. Bebas. Awakmu iso maca sinden wong wedok iso ya. Kahanan iso. Nduk Umi nggih. Nggih. Pidalem sang pundi, Nduk? Kula saking Pulung. Pulung alah mriki, pulung anu napa niku Medion. Ulung kok Madiun. Pundi? Idul. Ngidul. Nggih. Lah nggih Ponorogo. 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 Nggih. Maksudnya liwate Medion terus Ponorogo ngono lho, Nduk. Nggih. Nggih. Pulung Ponorogo. Nggih. Nuwun sewu, Nduk. Menika daharan remenan apa? Kula remene sate. Lah, Sehat Nuwun sewu Mak Cangi. Piye? Wong wedok kok senengane sate. Nuwun sewu sate ayam napa kambing? Sate ayam, sate kambing purun. seneng kabeh apik, Pak. Oh, gragas. Loh. Seneng kabeh. Senengi ya sitok-tok ora usah oke-oke. Niki daringane bocor Nduk Umi niki. Ora kena di Boten kenging senengane kacang kukulen. Kakean pacar wong kaya ngono iki. Bumbune. Hati-hati. Kaya pas men. alah ancen liya. Banyuwangi, Pak, Banyuwangi. Banyuwangi terkenal alas Purwa. Purwa tegese wiwitan. Dadi nyawang bathuke wong wedok wis ketara. Nerawang tok ketara, daringan bocor. Nomor loro. Nak ngono sing nomor loro iki. Barengan Cekam iki. namanya siapa, Dek? Kula Winong. Alus to, Pak. Heeh, kok wong wedok kok guyu ae, Bos. Kuwi mesti stres. Sebab apa? Kleru. Kenapa? Senyum itu adalah ibadah. Lah kesuwen akhirnya pedot celukne Pak Purnomo lah kaya ngene iki. Lah tak dung-dung hasil lole ngono. Kaya ngene iki. Niki pun mboten usah takleti, daringan pedot. Mbak Winong iki yo gak kena yo. Boros ya aku ya. Lah Bocor. sing iki lho apik, Pak. Nah, iki lho. Nah, iki. Lecir Namanya iki siapa, namanya. Dek? Kula Birgita. Tegas wonge. Bocah wedok lak suarane bianter. Ya. Kuwi wani karo wong lanang kaya ngene iki wis tenang. Tas teko sing lanang. Ayo, yamene tas teko. Niku kaya ngene. Tapi tegas ngono. Daringan bocor, wong lanang gampang stroke rabi kaya ngene iki. Dadi ora kena. Ndak kena. Lagi kok. Aduh. Sing kono. Ya. Nah, sing kono sik pojokan sik. Namanya siapa? Nggih, Diajeng Chandra Mulia. Halus. Halus iki. lho. Alus namane komplit Diajeng Chandra Mulia. Remenan dahar napa hobi? Hobi Nggih. menyanyi. Aduh. Senengane sing-song. Lintune sing-song. Aduh. Pemandu karaoke. Kaya cah TK menyanyi. menyanyi. Senengane menyanyi. Aduh. Kok mbok arani pemandu karaoke berarti mau arani LC no. Ora, duduk kuwi. Maksudnya lah senengane nyanyi iki sing lanang teko ya dinyanyekne. Iya. Ora duwe dhuwit ya dinyanyekne. Akhire gendeng le. Wis ora iso iki pedhot iki. Oh, Bocor. mergo- Ora cocok ya iki. Mboten cocok. Kok apa-apa gak. Nomor kali menika daharan remenan apa, Bu? Nggih. Iya. Ayo wis genah lah. Komplite. Kompliti. Kula senengane sego pecel, Cak Pecel. Sego pecel pedes apa mboten? Sumer-sumer. Wah, iki. Piye? Wong Sumer-sumer kuwi wedok rada rada pedes. senengane sego pecel sumer. Iya. Mesti sing lanang kalah karo sing wedok iki wis pasti. Lah kok iso lho. Contoh iki koyo Apa iya? Napa nggih, Bu? wong ki ora sate koki, wis teko aku ae cukup. Wong lak koyo ngene iki. Wong wedok kok senengane pecel sumer. Kuwi mesti ngono kuwi. Sing lanang- Antara dua pilihan. Sing lanang mesti kalah karo sing wedok lagi disentak. Ayo nanti. Enggak, Bu, boleh. Sok-sok. Ngono kuwi. Aku karo cak Percil iki padha. Wis duwe paguyuban jenenge Isti. Napa niku? Napa niku? Ikatan suami takut istri. Lah, iya. Bener. Padha karo aku. Garwane Pak Yoyo to? Mboten bocor niki mboten bocor. Oh iya, kudu kok lem. Omongno bocor to? Bocor apa lah? Bocor ra dijak neh aku engko. Selanjutnya. Selanjutnya pokoknya Nah, sedanten pokoknya. oke. Namanya siapa, Bu? Selanjutnya, Nggih. monggo Mbak. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, iki lho. Religius. Yo ngene iki lho, dekengan pusat iki koyo ngene. Religius. Iya. Agamane kecekel, imane mesti kandel. Dekengan pusat iki koyo ngene iki. Dijawab dulu. Assalamualaikum.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Iya. Selamat malam juga. Ketoto lho Pak. Namanya siapa? Iya, nama saya bukan ibu tapi Nona. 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 Enggak pakai itu, Nona. Nona Kunir. Bibirnya gini, Nona. Nona. Iya, bagus. Nona Iya. Kunir. Iya. Nona kuwi wong wedok sing isih enom urung di bojo. Lah, Nona Iya. namanya Nona siapa? Saya Nyonya Cuci Retnawati. Suci Retnawati. Kok ora cetha to Pak? Ora apa-apa, wis to, diterusne wong cah stres. Saya karena menjelang malam seperti ini. Bener. Nyonya ya? Iya. Iya. Hobinya apa Nyonya? Saya hobinya tuh renang. Oh, Renang. gaya Iya. apa? Gaya apa? Saya suka gaya yang mekangkang itu loh. Gaya kata. Gaya kata. Iya, terus yang apa itu gini-gini itu loh. Ya, gaya gini Iya, toh. sama melumah-melumah itu. Ya, melumah. Terus kakinya jegal-jegal. Ya, wis to, wis ora sambok tekoki le wis gendeng tenan lagi. Sebelah ya. Ora masuk ya? Ya mboten masuk. Lah niki lho, niki dulur kula lah niki. Nah, Madiun sing jaga ya iki. Nggih. Sun, Mbah. Ah, ya ngono ditoto sing tenanan. Genah digenane. Dumi sing rata nggih, Mbah. Didom sing tenanan. Nggih. Ya iki. Iki kanjenge lho iki. Nggih, leres Kanjeng Sunan Kalimantan. Ayo. Kok Kalimantan? Nuwun, mbok pinara, lempun Monggo pinara pinara riyen. Sik kersane di anu, ditata riyen. Rata, Sebab Pak. remen kalian seniman menika. Dereng Kong, sing ngajeng nggih dereng ketinggalan. Open. Dadi bentek. Dereng niku sing ngajeng nggih. Lah nggih, leres wis ya iki padha blangkonane karo kowe. Mbah, ya Allah wis ora. Nggih. Nggih lah nggih. Ayo. Nggih, Mbah. Nggih. Nuwun, Mbah. Koyok nyambung. Ha iya. Iki jane konsepe piye lho, Ya Kang? to Kang, kok koyo ngene. Lontron koyo ngene. Tapi mboten napa-napa. Kula tak ngambil duwe sing mriko. Lah nika pun mboten usah Sing ditangkoti. pojok. Ora usah ditekoki. Lah nyapa? Wis Lah, apa? ora duwe hobi ketoke wis. Niki Bocor kabeh iki. Nduk berarti. niken sini Berarti Nduk. Nih. panjang. Kali karo niken mawon. Monggo. Kene Nduk, kene Siap. Nduk, kene. Sama Om sini. Nggih. Om. Awakmu ki nak nyeluk Om. Om cakep. Itu kok ono niken ora percaya. Om cakep apa paling omplung. Kok masaku Om cakep. Kene Dek, kene. Mangga. Ini. Aduh, ya ampun, wis suwi Nduk. Teko jam piro ke Mang? Ini tadi aku datangnya jam 6. 6. Lah kok meruput? Iya, tadi aku pagi udah di sini. Oh gitu, Iya. acara di sini. Kalau umpama tak ken nembang ngeten anu nggih. Boleh, ngeten apa? bebas, bebas. Kersane duet kalih Batang setunggal iki lho. Batang. Batang piye? Iki lho wonten pamundutan iki lho mboten sekeca mangke. Saking Pak Marwan menika nyuwun gubuk asmara lintang asmara kangen bojo untuk Pak Manto dan Pak Bapak murid ingkang wonten anu aduh. Oh, bener kan? Keringete sak Ya bronto-bronto. sing ngopen ngono. Ya, kan? Ya karo Mbah Kong ya ngono kuwi ya. Ditutuli. Ken, gen moto kan? Ya kuwi. Oh, niki. Nak kurang resik culeken matane. Wong edan lah kok irung ya disogrok. Aku irungku rada gedhi disogrok ini kan lho bengi. Iya. Niken iki peduli. Ora, kae mergo tak ngene ini lho, Kak. Sing di. Halo, Dan. Nikah ini mesti ngono kuwi lho. Aku ndek iki turu lah kok dipliek-pliek ning ngene to, Bas. Ya krek to. Ngono kuwi wales. Larep tak kei kuwi lho sunduk-sunduk sing kayak barongan kae lho. Le, mbok padakne aku barongan Kedirian. Terus mari ngono dikai sunduk ngene terus mentul-mentul ngono. Nembang, Nduk. Nih, nembang tak dudahi kowe nembang karo anu Om. Dadi ngene lho kan bola apa payuh. Ngene iki sapa sing ra pengen koyo ngene. Lah kowe tangane Streaming wis WA aku. Anu kok Bas, wifi ku mati ya. Wifi ku mati. Tethering. mau lagi bar tuku paketan kok. Iki garingan sik to? Nggih, garingan sik, riyen. dicek sik. Jaringan kersane. Kowe anu karo Mas Olem ya. Oh iya iya. Enggak apa-apa ta, Nduk. Hah. Engko lek ketoke munek-munek ngutahno ning kene Iya, pisan iya. ya. Kowe nang tak cewokot biatukmu lho kaya munek-munek. Aku iki ganteng-gantenge sak donya. Coba. Coba kowe. Tam. Nadanya di pasna ya. Wong. Ya. Iki sing biasane melok-melok suaraku kuwi to. Heeh. Sing tau dadi nira-nira Niken Salindri kuwi to. Ngomong. Iya. Ngomong oleh. Suara Niken Salindri keplinti. Wes sesuk rasan. Ya kan ya? Masalah. Wah, sing gawe apa jenenge jarene suaraku mirip Heeh. Arya Galih kuwi. Ya.